biasanya kan ini iya, motor gede oke, motor cilik rame sakit. Cilik ora iso, iki sepur kok. Ayo. Ini lho ae. Tol. Iya, dulu ta kene wae. Iya, motor cilik bentuk kene, Mas. Mosok bentuk kene. Ah, iki khusus motor gede kok. Lah ini tadi kan lipat kono. Lah iya. Ha iki ono dalure lho. Iya. Mau lihat tokennya Mas? Ayo, mau mau lihat tokennya kabeh apa motor cilik kok. Lewat kene lho Mas, mau mau metu kene kok. Metu kene wae engko pasal.